Iki labku ana wong division for SS biomaterial. Iki kanca-kancaku iki bose aku ora teko pas iki soalnya aku mulai njipuk data. Yuk mlebu. Arep mulih iki. Nah iki mulihnya lewat pintu gerbang sik mau tapi lewat tengah. Nek mau kan melipir ya. Jadi jero pintu gerbangnya lumayan lebar juga. Foto saka ngarep pintu gerbang gede sih. Loh, lanjut di kokpit. Nah, temune karo aku saiki arep ning Heian Shrine. Ning kono shrine-nya gede. Menurutku sak gede sak Kyoto mungkin ya. Jadi kalau pintu gerbang ning pengandalan kae shrine-nya gede nahan. Gede lah. Saya ini jam mejam papat mehasar. Jadi neng kene ini dino libur, wah rame pol. Buh tapi saya mengunjungi wong Kyoto tak orang, kau wong Jawa juga. Baik, lanjut ngawatan mawan segera ke Heian Shrine. Wo kae Heian Shrine wis ketok gede. Nah iki mandek. Sedurunge dilit delok kolam sih nang kene iki. Kesel sih mau. Leren dilit lah nang kene. Nah, tadi iki lanjut meneh. Yuk. Nah, dadi sebelah kono kae iki kebun binatang Kyoto iki. Wah, kayak mentok kok bebek kayak. Jadi kayak kebun binatang Kyoto dino libur akeh sik rene. Lah kok primis iki. Alhamdulillah primis. Ya. Apik kan? Sungai ini ra reget. Tak akon nek sungai ra reget ngene iki. Go pit-pitan lah juga bersahabat banget lho. Kadang mah nyebrang. Ono mobil apa motor ki sik tetep derawan nek ono sepeda apa pejalan kaki ono kuwi nyebrang mesti didahulukan. Apik ning kene. Datang lumayan gede sih, cuman enggak ngerti isinya apa aku ora tahu. Sebenarnya untuk tiket gratis biyen kae, cuman ra sempet pas untuk tiket gratis iki. Arep rono tapi jareke pas kapan kae. Apa musim dingin? Aduh, musim dingin arep ning iki lesu kulite karo tulange. Kira ya jarang musim dingin lunga-lunga. Paling nak nunggu ana salju ta. Nah, iki meh cedek Heian Shrine sing pun delok paling gede kan. Pak ketok ta. Gede kan? Yo lah. Yo. Bisa kecak akan lah iki. Gambare. Tekan pintu gerbang. Mau ternyata ana wong Indonesia ngapi juga, cuman rapat yo kenal. Krungu suarane kan nganggo bahasa Indonesia. Nah iki Heian Shrine pintu gerbange.
Nah, iki gede kan seraine. Oh, iki nggo semen apa kayu aku ora dong aku. Gede tenan iki. Ayo. Nah, kayak ono kuil Heian ini juga terus kayak ada biar berono. Jadi wah, kuil ini kita cedak-cedak loh. Pak Pit tuh enak. Tapi yo jauh sekolah ujung barat kan di ujung timur. Lempong langsung.